gedang sing gede banget ya. Endi ana gedang gede banget? Gedangmu kalah gede. Gedange ya go, ra ana sing ngungkuli gedang sing gede banget iki. Bojo mirang-mirang ke to, Mbak? Kok mirang-mirang ke to? Lah kok gedang luwe ngungkuli gedhe-gedene gedangku? Loh, tenanan iki. Lah gedang apa sing gede banget? Oh, gedang apa? Wis dijaluk ping telu rung metu-metu kok. Lah ora wi aku. Ramet metu dadak diapake temben metu iki jane. Ah. Ya. Pasangane dalange serpeng nek kuwi. Apa wis di dadi bojone po? Oh iya. Senadyan kok menek durung janur melengkung aja sok memiliki to. Masih bisa ditikung ya, Mbak. Iya iya iya. Siang tan pantoro ratri among cipta pukulun ong tanono lian kaeksi mila ka kancun domani prasasat ragang kulon kang sumembah mung gweng pratonto prabu memang kagungan to sing sem sat sampun prapti katonasto pukulun tenoro pati oh Rama dewaning sun Mangga, teh sepatah nih. Ya, ojo ninggal aku trimo bunceng. Sugeng dalu Mbak Elisa. Yes, sugeng dalu selamat malam Wiljan dalu. Iya. Ngomong tu tabel, bu sampai kelas? Heh? Ini bahasa apa ya? Jari aku sekolah Prancis. Ya wes ora sido wes. Gak
basa Prancis e. Ah, coba. Bonjour, comment tu t'appelles? Vous avez quel âge? Yes, Allahumma amin. La mousse, la mousse? Yes, apa wis pakwito. Pakwito ya apa? Sabun wis sabun. Sabun tunggale Left Boy ana pakwito, ambune wangi. Iya. Alah, alah, nggih ngaturaken wilujeng dalu. Yes, tromblotru. Sedoyo mawon ingkang rawuh rawuh wonten. Wah iki aku lagi iki weruh gedhang sing gedhe banget ya. Endi ana gedhang gedhe banget. Gedhangmu kalah gedhe. Gedhange ya go ra ana sing ngungkuli gedhang sing gedhe banget iki. Bojo mirang-mirangke to, Mbak. Kok mirang-mirangke to? Lah kok gedhang luwe ngungkuli gedhe-gedhene gedhangku. Lho, tenanan iki. Lah gedhang apa sing sing gedhe banget? Lah gedhang apa? Gedhang sari. Wah. Ya Bu ya. Gedhang gedhe banget ra ana sing ngungkuli gedhang kene kok. Gedhang sari iki kapane won? Kapane won lah nggih. Kecamatan ya. Je. Niki to jenengan wis 01 kalih kula. 01 gimana? Dilalah. Tadi itu aku di WA. Yeah. Kalau spotnya mawar kuning nanti Wiyoga atau Sinden dapat 500.000, tapi kalau spotnya enggak jadi mawar kuning, besok disimpan buat besoknya. Oh iya. Lah ora rembugan ro aku. Ya, sesuk. Raiso dibaleni raiso. Dinggo besok meneh ketemu meneh ning lain kesempatan ngono. Wis dijaluk ping telu rung metu-metu kok. Lah ora WA. Ramet-ramet metu dadak diapake temben metu ki jane. Ah. Dadak diomongi. Heeh, iki acarane tasakuran kitan, Mbak. Ya, tasakuran kitan panjenenganipun Bapak Rus Mas atau Om Rusmianto. Mbok udu kuwi, kuwi lak bapakne sing supit. Lah iya, iki kan sing sing kagungan gawe, sing kagungan damel. Damel. Iya, nggih menika Bang Surya AC. Iya. Om Om Bang, om apa Bang ya? Ya wis manut. Om Bang Surya AC. Ah menika kagungan putra inggih menika Mas Fakih. Nggih Mas Fakih. Dawane sapa mau? Mas Sarif Hidayatullah. Hidayatullah Fakih. Nggih menika sampun kitan menapa dene nigas das taksi. Das taksi. Das taksi. Anu ngislamaken menapa dene pomen dadi mendewasakan yang tadinya dari anak-anak sekarang menjadi dewasa. Dewasa. Ya pandongane muga-muga Mas Fakih iki mau dilalah wis kekeselen Mas Yusuf. Capek. Oh ya tadi duduk di sini tuh bobo. Oh iya. Aku tadi udah ketemu wis tak demok sikile wong dilalah ini juga ngeluari ujar. Nggih, ngeluari. Zaman semanten ternyata udah pengen kaul pengen nanggap Ki Seno Nugroho. Nah, tadi udah ketemu udah ya mung tak demok ngono wae Mas Fakih. Muga-muga ya ujare bisa sudah bisa wis luar iki. Wis wis. Alon-alon to. Aku omong ro piyayi Prancis iki tadi. Kami sosolen. Kami sosolen. Nggih, mugi-mugi Mas Fakih saged dados piyayi ingkang migunani tumrap bangsa lan negara. Saged membanggakan orang bini sepuh. Orang tua. Wong tiyang sepuh. Tiyang bini sepuhipun. Amin. Nggih. Kula nggih nderek sowan Mbah Samadi niki. Bapakipun Bang Surya AC menika Mbah Samadi kalian Bu Ngatiem. Ngatiem. Bu Ngatiem. Gang yo Ngatiem. Ngatiem. Malah ngeyel. Em em em. Eng em. Eng a nga. Nga. Ye e nga t i t. T. Ye e m yem. Ngatiem. Kandani kok. Nggih nggih, mangga mangga mangga. Aku wis sekolah kebiyen tekan saiki sekolah terus kok ngeyel. Nggih, heeh. Ngatiem nggih. Ngatiem nggih. Nggih mugi-mugi simbah paringi panjang yuswa sehat tegas waras Mbah. Dilalah putrane niku gangsal sukses sedoyo. Wah, cewek cowok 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 cewek. Wah, iki kabeh sukses pinaringan sehat tur ya kabeh dilalah diparingi rezeki sik lancar lumintu. Alhamdulillah mugi-mugi terus nggih.
selalu lancar rezeki. Amin. Nggih, matur sembah nuwun sampun ni Bali dateng kula kalian Mas Yusuf sakonco-konco. Sakonco-konco. Nggih. Le ni Bali ket kapan ya mesti wis suwi nek njaluk tanggalanmu ya. Heeh, wis. Dah berapa lama? Rong tahunan apa bulanan? Telung urung ana telung sasi. Oh, ngarepe poso kaya. Oh, ngarepe poso. Nggih. Niki wae wonten anu nggian pamundutan. Pamundutan saking nggih mengke nderek mawon nek saking Pak Bang Pak Om Bang Surya Bang Surya AC. Nek yang ini dari Mas Fuad Audio Sound System yang kemarin wo dilalah kalau wingi wow dalu wonten pengajian itu apa boso Jawanya? Ya pengajian. Pengausan dihadiri 3000 yang datang luar biasa. Wow nggih wonten campur sari dangdutan. Nggih. Dilalah nggih niki wow jenengan jadi puncak acara. Nggih. Niki wau nyuwun podang kuning saking Mas Fuad Audio Sound System. Yeah. Kalian tadi sekalian dari Pak Eko Bekasi. Oh, Pak Eko suruh kubeng. Ponorogo ya. Itu juga minta podang kuning jadi sama. Oh, nggih. Monggo panjenengan mbok juga ada aja. Ini dari Pak Suparno Adi Prawiro. Oshimo Tokyo Jepang. Wow, Sakugurata. Apa? Kuwi basa Jepang kan? Heeh, apa kuwi? Sakugurata. Artine ra duwe-duwit. Sakuku rata ngono ku rame. Koniku. Asal dari Purbalingga, anggota Mazda Galovers transfer 300.000 kagem Mazda kalian Mbak Mega. Nyuwun alamate anak soleh, selawat niki Mbak. Semoga Mazda dan Mega kru ansor laras dipun maring kesehatan. Amin. Kelancaran sedaya matur nuwun. Titip salam kagem Mbak Elisa Urkalus Alasung nggih. Matur nuwun nggih. Terus dari sobat ngebiar transfer 500.000 buat Mazda buat beli multivitamin dan untuk menjaga kesehatan. Nggih, amin. Nggih. Ah ini kita tadi saking sobat ngebiar nyuwun mawar kuning iki. Sesomene nek ketemu lagi. Iya, ngapunten ya. Niki kula anu dulu ya doa untuk Mas Fakir, tapi enggak usah pakai bowo, langsung aja minta pelok barang Mas tak leledrung. Oh, leledrung. Apa, Pak? Mboten mawi bowo. Mboten lajeng mawon wong nggih pamundutan kata mengke wonten alamate anak soleh to. Nggih. Kula ajeng ngrungokake kok. Oh, nggih. Seneng aku. Nggih. Nah, aku biasanya di wetan itu kan yang sering itu Umi Hafifah. Iya, Mbak Umi Hafifah. Iya, nah ini aku tak ndelok versine Mega kaya ngopo ngono lho. Jos. Nganggo kapak-kapak gudung, itu kapak-kapak gudung. Ayo nganggo. Enggak. Tak lela. Tak kedua
Matur nuwun nggih mboti. Sendikane niki yo kek pamundutan saking sedulur-sedulur. Monggo dibaca satu per satu. Saking Mas Daliman Sumurbur, salam kagem. Kelompok Air Bersih di tempat Bang Surya. Kerjasama dengan PKPU, salam kanggo Bang Surya. Kanggo Mas Kardio Gondrong, kanggo Pak Kesra, Pak Eko nggih matur nuwun. Ki mung titip salam. Terus niki enten pamundutan mulai saking Pak Cipto Suwarno Kligung, anggota Mas Dagalovers lan ketua kelompok tani ngudi rezeki Kligung Katongan Kripar nyuwun ngujiwat ngagem bawa ingkang nyekar Mbak Mega Prasdewi katur dumateng sedaya Mas Dagalovers lan rencang-rencang kelompok tani Gunung Kidul ke ya alon-alon kelompok tani ing mriki Gedang Sari diborong ya nyingkat nektu ngene iki ana neh kok mawon. Iki duit nyuwun sih deman kalian Nangga Maliali saking Mbah Huti Gedong Kuning. Oh nggih. Nggih. Nggih, terus. Wah, kandel. Kandel iki. Kandel iki. Angger peteng wae kandel. Kandel wong 10.000 nan. Apa-apa, orang delok nominale kok, sing penting apresiasinya. Terus wonten napa mleh? Kagem Mas Dalang nyuwun podhang kuning kagem masyarakat Ngalang hormat kami dari toko besi Kabul Santosa nggih. Yeah. Dipinangkani sing podhang kuning niku. Podhang kuning rumiyin nggih. Ya ajeng cak. Sinten jenengan? Mega udah ada. Anggi. Ya. Ya ya. Ora gujengan tangan wae kuwi kademen. Sindene serpeng ya iki. Kok serpeng? Serpeng. Oh, serpeng semanu. Oh, sindene serpeng semanu. Serpeng. Serpeng. Kok serpeng? Serpeng, serpeng. Nggih. Ya. Pasangane dalange serpeng nek kuwi. Apa wis di dadi bojone po? Oh iya. Senadyan kok menek durung janur melengkung aja sok memiliki to. Masih bisa ditikung ya, Mbak. Iya iya iya. Nganune pangker yen. Sing streaming pun apal tapi penonton ya dereng apal ngaten, Mbak. Jenengan ne pangke panjenengan nami sinten? Nggih, sugeng dalu sedaya mawon, kula Anggi. Dawane? Anggi. Anggi Widyawati. Anggi Widyawati. Nggih, Anggi. Mbak Anggi sakniki tasih sekolah napa sampun? Oh, wayangan ngene kok.
Wong, lah yo bener wayangan ning maksude nek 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 ora wayangan biasane nek awan ngopo? Tidur. Hangelang. Awan turu terus anu niku lho sing sok onten sekolah belajar-belajar niku jenengan belajar mboten? Nggih. Oh nggih belajar aku yo dalange ya. Weh. Dalange sok belajar ora? Enggak. Cuma di kelas. Nek guru nek guru nek pelajarane nek sinau nang omahmu ora. Enggak. Ora sempat. Mana sempat? Mana ya. Sempat? Kayak ya. Gue iklan gitu. Paling dia mau garap tugas. Tapi ya tugasnya tertib ya. Ya. Saiki wes SMA apa sih SMP sih? Udah SMA. Oh, udah SMA. Masuk ya. Kelas 3. Eh? Kelas 3. Kok bisa langsung kelas 3? Bisa. Yo, akselerasi spesial untuk Mas Yusuf. Ayo Mbak Anggi paringi bawa niki. Gantian ya. Iya. Yeah. Nadian wujute mung peksi Kresna Sinayang Bababas. Alus manis nang samake. Alus manis nang samake. Manuk apa? Mbah. Manuk gundul. Sawo. Ayo kurang guyang guyu, po halus po. Ayo, Mbak Anggi. Masa wenggan kula lana golek isi podang jana iba bunga nyanding bisa dati tambah piyai kok alus tuh kamu gak pernah bisa marah gitu ya kalau sama siapa-siapa gitu isone jarang marah nek sekali jarang marah jadi gede. Apa nek sing gede iku? Eh? Apa sing gede? Dewi Krama. Apa nek? Kan Prabu Kresna. Oh. Ayo jeliteng kakangku. Jeliteng. Iso awening ngomah wis ora kerasa. Yeah.
nggih, matur nuwun. Nggih niki selanjutnya apa, okay. Mas Jah? Nggih, nggih. Tak. Lah niki wau enten Susi Deman. Monggo sinten ingkang nangani? Coba jenengan milih, coba. Mafia apa? Yoga apa? Niken. Manut. Yofi. Nah. Iki apik lho jarike, jarike apik nggo. Jarike apik. Oh ya tandelok kaya ngopo. Ayo munggah. Seperti ngaten. Iki iki kowe gam belinya cari di Shopee ya? Heeh, delalana ukurane iki S. Kecilian. Lah kudune iki ya ukurane anu ya. Kamu ikut Mazda baru berapa berapa waktu, berapa kali? Berapa waktu ya? Apa satu kali kok ya? Ala ngene nyong, jarik nyong nyong. Ah, ngono kuwi lho dadi dalang ki harus kayak gitu, harus mengcover kalau ada yang enggak punya jarik dibeli. Iki biasane nek ana saweran, kok medun mangke nyong iki nggo kas. Oh, iki jane tak nek tak omongke saru. Oke, terus kepiye iki? Gokas. Lah iki nggo kas. Oh, tak kira nggo aku tuku kas apa jare. Sing separo nggo kono. Heeh. Sing separo nggo kas. Eh, jare iki paling murah 150 ya. Regane iki. Lah yo iki wae, nggo timbu dhewe. Oh, yo timbu dhewe. Matur nuwun, nggih. Matur nuwun. Oh, sesuk sing prihatin. Iya, iya, iya. Lah duite sing nggo bayaran mengko nggo tuku jare sing bener. Heeh. Oh, jare arep. Iki jane iki jane yo apik iki. Neng tak wis suwe dadi kecilian lho. Iki iki tak kumbah wingi yo Le. Lah kowe iki kepiye? Dikumbah mengker dhewe. Heeh, tak kumbah iki mengker. Kumbah mengker to. Tak kumbah mengker munggah ngono. Waduh lha gek kepiye iki sesore tak nggo aku ngono yen. Ora apa-apa malah nyenengke kimpul kok. Kimpul happy kimpul. Kimpul meneh. Alah, ya wis ora apa-apa ya. Orang ini dibatin kembali. Oh iya kowe, tenan kowe. Oke, masuk ngece jariku taplak meja. Orang ini taplak. Orang ini taplak meja lah. Apa kean? Kayak lu ngomong meja buku. Orang ini, heh, ini kisah yang gue kerukupan nih dari anu kayak ledekan. Oh iya. Dekan. Gak tau bu? Lah, udah dekan itu apa? Dikerukupi kok. Orang ini gorden kok. Ora apa-apa wae, sing penting jarian, bangane ora jarian ya. Bangane ora jarian. Malah do seneng. Ayo Mbak, dikenalke dulu. Ya ini yang di sini belum kenal. Oh, nggih. Sinden Gento men iki sapa jenenge? Sinden Gento ya iki. Nggih, nderekna pangaken nami kula Via, Pak, Bu. Pak Via. Nggih. Oh, nganu to, koncane Tosa. Lah, kok iso? Viar. Viar. Padamu aku tumpaan po piye yu? Alah, jan ya Allah. Lah Viar petumpaan iki. Liar. Liar. Wiyar. Liar. Wiyar. Wis sak karepmu sak karepmu harus jeneng apa wae bebas. Wiyar iki ombo. Oh, wiyar. Wiyar. Apane sing ombo kaya ngene kok. Lho, atine. Oh, lah iya jelas nek kuwi. Yeah. Lapang dada, ya matamu. Ya. Iki kon ngopo, Bro? Yo nembang kok juket sempal apa sulapan yo lek sulapan. Arep sulapan apa? Ayo kan nembang apa iki yo? Viar. Ora viar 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 viar. Via. Via. Sesi Deman. Ora via. Ora rek ngerti omahku po. Ora ketoke do ora kepo nek karo kowe. Yo wis lek. Pengen ngertos mboten niki pu piyayi pundi? Mboten. Ora yo ibu-ibu. Penyanyi karepmu, ora karepmu ngono. Alah nggih mpun lah. Aja ngono lho. Aja ngono. Iki saka patuk. Tanggaane. Lah gur kepil kono kuwi tek. Kek kepilin kepil. Cedak to. Lah gur 5 menit to saka kene, Mbak Yu nggih. Berarti mau ora bareng bis. Wau bareng armada nggih, armadane niko. Nah. Sing agung niko. Oh karo Allah, karo Gilman. Iya, kan niko armada setia. Tumpaan, tumpaan. Ya wes, wangun no. Menungso kaku.
ngono kuwi. Kilmen iki ngono kuwi nek mlaku mbiyen. Nggih. Eh tapi kae baik hati, tidak sombong. Yo, oh, tenan. Ning nek ngene iki omong ketok untune to. Ayo. Kamu flas karo lemane. Nembang apa sesi deman. Dibawani wae. Ayo Mbak Fia. Ora nek karo aku lah ora tau kok nyurung aku. Genah numpak nek aku. Sorry ya. Neng wingi jantenan aku didokke dalan, Cah. Nek bener saya. Heeh, ora entuk melu ning pantai. Ayo gek nembang selak. Malah curhat. Yo, gek aku ora bawa iki. Udanku ngasih mencelat lho. Wiwitane andere sa Mas, la urung apa-apa kebelet, Mas. Kae sapa to kae? Mas Bron. Mas Bronjo. Tak kira Mas Juwang. Mele andere sa pake mbok sesuk meneh ki aja digebor to cah dadi masuk angin esek iyalah masuk angin aku jangan wis ora ana sing ngeroki ora ana sing sake kasihan ora apa-apa tak terima-terima ki. Ah, arep dikeroi nganggo pacul. Waduh, ampun nggih, Pak. Engko le sapa mau? Klimen sing muni klimen. Klimen to? Wis kaya ngono kuwi. Priyo. Kok ribut wae. Tresno jeneng tegese Kota Gede. Kose aku tak mimik sikek ya Allah. Kuwi cengkok ya Lur. Iki ki nek aku mau ora ngene iki do ora guyu. Nah. Ah, kula kan anake Mbah Walu ya. Kelelakan teke lore. Teke lore e kimpul. Wah, gak aku. Bandara teruskan yung yung selendang kuning kang sakit pijer ngincangake alis yo tak ngelancarke
terus tresno sesideman. Enggak, di langgam ke sini. Luwe becik patenana timbang kepisahan selesa dari manis sambut Oh.
kaya kaya wong gorok ora iki nggon kitiran angin kitiran kitiran angin gambar metro karo gareng iya urip ana kutha sinden-sinden ya orang kancane udah guyang-guyung cari gue cari ngeper ngeper enggak deh ini mau sing suka pamudutan suka Japanese. Oh iya yang mana apa itu Japanese apa alamatnya anak soleh mau gue mangga Mbak Mega Mega ayo sepati ngatuk beneran mencu gue mau nesu ayo sepati gak Peri. Nggih. Sadere drum karo drum karo wonge gedhe drame. Ngaturaken sugeng dalu Dek Mega. Nggih, ngaturaken kula nuwun ugi kagem warga masyarakat pundi Mas? Sambeng. Oh, Sambeng. Nggih. Gedang Sari. Wonten dawuh? Eh? Wonten dawuh? Wonten. Napa? Apa alamatnya anak soleh kuwi mau? Anjeh. Apa lurung? Nggih, ngene iki ya. Yo ayo di pinangane. Nggih, niki ngutamake sik wonten sawerane riyen nggih to. Aku nak kurang. Kuwi lak ana sawerane to. Ana. Liyane mongke. Lak ya kudu dipinangkani. Podhang kuning mongke ora ana. Ana, ana kae mau ki ya. Ora pesen saka sing pasane ning apa kementerian kae urung dipinangkani ya. Lah iya, tapi kan ana to. Ya wis manut. Bangane kok ana sono. Ya, soalnya aku tau ngutamake. Heeh. Yo. Yo. Iki aku ngenteni iki. Alamate anak. Keduren apa kemunggahan kuwi? Alamate anak. Semono. Alamate anak. Soleh iku papat Pak Dane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulia akan ing wong tuane we'll be right back.
bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becek kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becek kaping papat kamar ando ning ilmune nanti tanggung iki mau lah sawere 150 ngendikane sing peparing iki ditumluru ku 150 300 dumluru tadi per orang 150 oh nggih nggih matur sembah dumluru karo sapa karo pengendang karo dalang ingsun la kuwi ngopo tugase iki mau la ya wis ya karo kowe
Jenengan niat ikhlas nira to. Ikhlas ya. Ora kedusur. Mboten nggih, luar biasa Mbak Mega Jos. Alamate anak saleh, dongane yo dinggo Mas Fakih muga-muga dadi anak sing saleh. Amin amin nggih. Mbak Elisa iki tak neruske lakon wis setengah siji nek kosongan liburan tak gladra. Nggih, kula ngaturaken gunging panuwun sampun ditimbali wonten niki menawi kata lepat nyuwun pangapunten ingkang kathah. Matur nuwun kula Mbak Elisa. Ayo terus dilakoni, ayo. Ya. Kirim pati kasih aku permune dalang, iya. Khususnya nih laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, laruhi Sunan Nugroho, laruhi permune dalang sana Sumantara Al-Fatihah. Ayo tak dirake, ayo. Mengal prancambo samyo matali pertade tela tenggondo dan wangkung mangun sang niti bincang sangat cimicil ladinyo ngatali wos wong Hop. Matur nuwun. Matur sembah nuwun. Kula nuwun ten ing laladan samping ngalang gedang sari guru kidul. Ngayuk Jakarta hadine ngrat matur sembah nuwun sanget. Ngerasa nganggo supuk bareng. Ngremuni hop ngono kan hop. Meneng kabeh. Matur nuwun. Derek mangayo bagyo awit sampun kahitanaken panjenenganipun Adi Mas Bagus Syarif Hidayatullah Faqih putra saking Bapak Rusmianto dalasan keng ibu nggih matur nuwun ki ana apa postre undangan tasyakuran kitan Syarif Hidayatullah Faqih sampeng RT 4 RW 6 Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul Senin 14 Agustus jam 10 sampai selesai nggih. Ki ana campur sari dangdut. Wah, penyanyine akeh. Mengawan ning ae maneh. Guna nek saiki ngono arep nyawer. Nyenengke kimpul. Pargoe. Matur sembah nuwun. Kimpul ki cekelono kuwi ta. Ndak beradat. Apa kimpul kon duet wae? Pak duetke karo Mas Galuh. Wae. Oh iya, ayo Mas kimpul karo Mbak Via, ki mau. Ana pamundutane ki mau njaluk apa ki jenenge? Dadi ati. Iki ben dibawani Mas Kimpul sing lemban sing nembang ben Mbak Via. Galuh wis wingi. Ayo, Pul. Iki ana sawere lho iki nggo kowe. Ayo maju sepati kanca-kanca. Ayo sing gumyak sepate. Ayo. Ben di drami. Ayo Mbak Via. Get out of here!
ayo kek rono malah. Ayo kek ora. Ayo iki tangga-tanggamu dhewe ning kene iki. Nah, ayo. Ayo Mbak Fia digandeng tangane dicak ngate. Mboten sae. Alah wis kek ora kudu duet karo gendrone. Ayo, guys, syukur lah. Seneng banget dong ini. Sapa-sapa sih, sapa-sapa. Oh, sapa-sapa. Anu Kimpul nyapa Mbak Fia coba. Buten penonton lho. Hah? Penonton. Ora aku wi lho sing tojak duit ku. Mbak. Wah. Ngapa ngono kuwi jenengan? Biasane nek nang isor panggung mung Fi ming ngono. Nggih sadripun iki kan pripun Mas? Ayo kenembang kek. Kuwi diomongno mansik ngono wong loro. Coba tak krungu kaya ngopo. Kowe rasa sentimen lo. Iki bengi ka aku kerol. Ya ya. Endi sing sentimen di? Iki. Ora ngerti nek aku ki kerol. Kerol kabel to? Ya kabele ren aku. Cup-cupane ya ren aku. Oh. Ngeces iki. Nggih niki pripun dadi ati Mas? Heeh, dibawane ningan. Monggo Mas dadi ati, Mas. Ayo kowe kuwi. Sampean ki kon bawa, oke sing nembang ki aku. Nggih. Ngono kuwi. Siap. Ayo. Iki The Lord of Bawa dadi ati. Sak rene, Pak. Cekel tangane digandrung. Ya ya ya. Kek ora. Ning romantis ngono lho. Kek ora. Monggo. Ayo. Kekarane. Sik lo. Sabar sik, sabar. Ngurungi waro. Gegerane wong akrami. Sae. Ngapunten. Tepuk tangan. Luar biasa, potensi luar biasa. Potensine Gedang Sari. Nah iki ya. Mojo Sari. Orang Gedang Sari toh? Mboten. Tiwas tak unjuk-unjuk ke Gedang Sari. Nanging kula gadah gedang. Ora. Ya wis gek kelas. Terusno. Terusno ndang. Ayo digandrung tangane digandeng. Tutu bondo tutu. Cekeli tangane dicekeli. Rupa. Satu nek tangane dicekel satu. Amung. Eh nek jenenge mau gandro ki alon-alon lek nek tangane ora koyo ngene iki iki kepiye? Nek kudune kepiye? Alon. Sing alus nggih, nggih Pak nggih. Contone. Lah ora dicontoni lah kowe iki sebagai wong lanang ki sing wibawa. Ke? Tutupan. Ora apa-apa jenenge we profesi. Bondo tutu. Lah kok ora mak. Lambene ngono ki iso klijak-klijuk lho. Lah ora sida romantis ki. Yo kan dadi sesuatu hubungan ki ora kudu dipublikasikan. Oh. Ngerti to maksudku? Iya maksud ngono ki we. Ya. On the spot. Kalau seneng banget. Gal, lo, ketika aku guyu, sing ngomah nangis lo. Ngerti guyumu. Among, ati pawit. Tane la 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 la
Tuhan. Gampang. Yen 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 yen. El dodo digodo wis pene. Yen. Yen gampang. Gampang. Ayo ketik kimpul kimpul. Halo we. Mantas Mas. Nah iya. Halo we. Gampang. Ngapun ten iki lagu amergi kula jatinipun boten saged nyanyi. Dadi nyon ngapunten iki mentos dede mentos. Yen angel. Yen angel. Angel ta. Langkung ong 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 kene iki kok nek nyenggahi nginang karo ngilo los kowe ngetir mergo penyaron-penyaron do ngono kae ngopo mergane asline kudu penyaron wayang lah terus elektron. Oh elektron. Jahat kowe. Jahat. Mengenai elektrik kowe. Tan kenoti. Anumpas. Sampean sampean ngeden apa ngalem to Mas? Siap. Jari dadi gayeng. Ya nggih nggih. Gampang Arto ke urung-urung wis de fans to sampean to ke fans musik sok nukoke rokok kowe oh ke galo ke nggih jos nggih mbah nggih lumantar ansor laras sip thank you very much. Ya, yes, yeah. Don't cry nggih, Mbah, nggih. Oh. Yes, yes. Yeah. Yes. Ayo, bukono no celuk Mas Kimpul. Ayo. Golek Kimpul, Kimpul. Golek iseng kaya ngopo. Hey, aduh, pengendange Jaipong ganti. Agar aku nyanyi ora do nabu. Apa ya? Gak agar aku nyanyi tabu iki. Apa ya iki mau iki? Kuwi ajine guru iri. Oh. Kae engko nek aku wis rono. Heeh. Alpon gue aku. Heeh. Oh. Berarti sentimen harus sampean ya?
jane cemburu sih. Nggih matur sembah nuwun Pak rezeki anak saleh. Tau kan? My name is Kimpol Jreng. Ya, good morning. Siap, oke. Okay. Siap, oke. Okay. Sip, yang lalu biarlah berlalu. Oke, okay, siap. You can no cool. Oh. Intine iki sampean ki nyanyi ora apik ning anu lucu. Ora apa-apa. Eh, ora mergo lucu to kemo ki. Wes akeh. Matur sembahan ya, Pak. Nek sakune mengene iki mboten sah, Pak. Lumayan, matur sembahan kena gun. Oke, okay. Anu Pak. Buat nambalke banik limen, Pak. Siap, oke. Okay. Siap, semangat ya, Pak. Oke. Okay. Yes, yes. Wah, penggemar Mas Kimpol ya loh. Wes 10 aku 10. Lumayan nih kena go nguyu ping 5. Wes PN kong gone ngan rest area. Sik. Ayo Mbak Mia. Lanjut, lanjut. Sagungan mohon nggih. Ora kok ngenyang. Manut kendang. Dijontok 100 ora kowe. Ya sido. Nek go tuku truk-trukan. Rina wangi hati hati saja. Ayo Mbak Fia, tak kurang gelem nafu. Manut iromo kendang. Ya ora ken manut. Kendang saka isi lho. Jangan salah. Apa ya? Isi kok. Bo. Lho, ngece. Ora. Kok Mas. Mau iki ki ya wis bener kok. Semangat. Masak ayo disi. Berarti rasa kendang iki Mas ngene dhek Mas. Monggo. Terima kasih.
Mas Mazda. Nggih, sampun. Semangat mugi tansah sehat berkah barokah. Amin. Jumbo Kang Jinongko. Apa? Apa? Gunung MC ngono. Oh, alah. Siap ngoten mawon nggih. Mas Ayu lek ngendang apik banget e. Apik karo. Jen. Nggih, matur sembunun ngoten mawon nggih, Mas. Nggih, matur nuwun. Niki pun nggih. Nggih, pun. Nggih. Monggo kek lenggah. Nggih. Nempun ta niki? Nempun. Niki pun lagu lho. Nggih, pun kek lenggah. Mboten lali niki. Mboten lali. Monggo, monggo. Monggo kek lenggah. Wah, pas. Iya. Aja nanti tare meneh. Pak neng-neng ya sudah dijipuk eh. Ha iya wis ben. Nah iya. Siko dhewe. Gimana pamundutan anu, Tru? Apa? Nguji buat. Oh iya. Sing minangkani ben Mas Galuh karo Mega. Oh iya. Men tak do duit wong loro iki mumpung ora ana Bagong. Ya, men takon duit wong loro kuwi. Ayo nenek Bagong kena nesu ayo. Ayo wis ben. Ayo Mas Galuh, ayo. Sepati. Ayo Pul, ora sepati. Lolos sensor saiki. Geng dalu Mas Da. Sugeng Mbak Mega. Ayo sugeng enjang ning. Ngadeg-ngadeg. Sugeng enjang. Karo adine karo adine. Iya, kali Adi Wedoks. Adi Wedok. Lek lek napa Mas? Kok ati-ati? Sing ati-ati warning iki karo sing Jaipong. Lah pripun? Cah iki wis menep kok tenang aja. Iya. Eh, mana kanca mana mongso lah. Oh iya. Mending aku beli. Apa ta iki yo? Enek iki syarat anu tak sumanggake yo. Oke. Hah? Ki apa? Nek nang panggung, nek nang ngisor yo wantem ngono. Awe iki. Ya. Iki terus pucet lho Mas Musane, aja ngono ki aja. Ora iki lagi nesu ora aku. Oh. Nesu piye lho? Heh? Jangan banyak marah, engko cepet keriput tuwa, kempot tinggal lunga kowe engko. Sing guyu wae. Wo. Aku kisut. Ojo gampang sud, semel aja. Iya, anu tinggal golek neh. Wo, tenane. Ngene tinggal gulung komeng sampean kok. Ya ora. Yo, iki kudune sing bawa mau jangan kekalih kok. Lah ora sampean bae arep megang ngono nek aku iki guru pendengar. Oh, nggih. Iki mumpung ora ana Bagong lah nek ana aku cucuke ndasku. Ayo. Siap. Ayo. Lagi bawa Mas? Nganggo. Oh. Duh. Hai, iki kan cakepane duh nih Mas, berarti sing kakung. Nggih. Tak telas ne. Doni Mas mus tikaning wang. Ayo nyedak no. Nyedak. Pokoke sing tak gandrung kudune siji kok sapa gendone mau masak wae wis mambengi ngono gulung-gulungke aku nek karo Adi Wedok iki arep membangun chemistry itu dadi bingung ora apa-apa iki ya wis kulina paduro aku kok dadi ojo ah nah perkewet aku jiwa Pak Sunarno sinten, Pak? Bupati. Wah, saya mriko. Mawa rasa ping. Hati. Ayo, Kak, Mega. Rakyat Ningsan
gimana petengnya gimana baik kan wis ping papat medun tak delok iki wong iki anu Mas Da ya. Kesawapan gondol kimpul gondol lek kimpul gandane kimpul dadi tencremen wong Allah Allah oh piye kae piye ngono kae wis gesut lek kimpul gesut Kangkaman has marah Hesam hiro nyernake lung kerah lan lesu malah DC iya bagus lek kimpul suarane apik lek kimpul kalah aku wis kabeh soal bang wedok ya menang lek kimpul. Menang lek kimpul piye to? Sopo-sopo diterajang? Nah. Iki ne lho. Iya. Iya. Iki ne. Nek yogur nek warase waras Mas Galuh. Warase nek apa-apa menang kimpul. Wah, pol. Suhu. Suhu. Nika suhu kula. Kimpul ki tau omong ro aku. Pripun? Aku nek soal bondo, soal rupa terus kawasisan aku kalah. Nggih. Neng nek soal kalah aku menang. Iya. Iya. Awe ngono. Betul. Betul. Dia dia pemenang saat kalah, bener. Oh iya iya. Ngilangke rasa kang sama gong urung to urung kesetrum lek kimpul dadi rada kurang aku tresna kusundalwi yati yo tatol ayo arah sapa iki arah sapa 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 ngapane iki apa kowe derek ya kowe wae yeah. Sing alus riyen. Sing alus. Iki alus kok. Lam lam minggu ciwati. Yeah.
mande. Cengkok mantar trail, Pak. Ayo niru cengkok elek kimpul ra iso dengan Mas Dah. Iya, gandeng dalane lak munggah to tadi cengkok. Minyi minyi minyi. Ayo. Miarso, mantenipun menika ingkang putri Kumoratih ingkang ngendang Jaipong menika Komodo. Komodo. Apa padha-padha le Komo? Komodo. Kumoratih kae Komodo. Komodo. Terus anggere mlaku melet-melet iki to mrambat. Idune berbisa. Wah tenan. Wis beracun. Beracun. Kuwi yo wis kale. Wadah kacange mawa iso niku wadah kacang. Heeh. Apa wadah kacang? Con. Yo condong catur lho maksude. Yo. Wekasan patung pandu. Janggleng. Lah kok kowe megara melu nang Kebumen ade entuk basa-basa anyar. Ya ngene iki rainyong e rainyong. Nganggo mic. Ya nganggo nganggo. Napa? Pentolane. Gimana gimana? Pikane wingi rai raikun nang Kebumen sih. Lah pripun? Asik. Nah, iki. Gimana asike piye? Di pinggir pantai sepo-sepo. Ya. Aku gak melu kok. Ha apa? Mas Dah rikane sih turu. Ya. Turu. Turu turu. Ya wis suwe suwe tak gugah rawane. Suwe suwe suwe. Suwe inyonge rawani nang gugah rikane. Sedina janggleng lah janggleng. Nah, janggleng janggleng. Janggleng. Apa kuwi? Artine apa itu? Inyonge turun inyonge turun karo. Oh, berarti aku janggleng sekali. Heeh, janggleng itu cantik. Iya. Yeah. Janggleng. Eh? Janggel. Oh, janggel.
Janggel, janggel ki kae lho. Gun jagung kae kok. Janggel. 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 Nek janggel, janggel. Janggel. Saya saja munggah ngono Mas. Iya. Ya cah menangan apa-apa. Niko. Sing ngendang. Yo halah Mas Tawon. Kok iso Tawon? Tawon Balo. Tawon Galo, Tawon Galo. Tawon Galo. Napa niku? Aku lagi krungu iki lho Mas. Tawon Balo. Napa niku? Sing wah sing sak gedene iki lho omahe sak. Oh, Tawon. Tawon. Wah niku berarti padha kalih kula. Kula iki sok ngentupi. Iya. Ning delalah nggih, kula iki tertib. Bar ngentup ki entupe tetes tetes kula beto. Oh. Lah iyalah. Ana kecer rekoso nu. Mati no nek kene. Ada ta. Tawon kene ngentup lak entupe dikerekke to. Lah nggih, nek tawone mati. Nek nggen kula tetep kula gawa, soale dadak nyambung nganggo paralon niku dadak rekoso sih. Dadak ecer. Lho. Piye iso diecer entup kok diecer ki? Penggaliye iki lho. Kimpol, kimpol meneng kowe, tak goning Gracia lho kowe. Mas, wis ora nampa. Wis malah ra nampa. Wis ora nampa to, Mas. Saking le ikhlas lulus. Ora lulus. Akhir enggak nerima. Masuk ning tengah ngalas. Liringane troka wening hamung tansah adil aleke nanging terus Yusmo, awet momo putra wayahe kathah rejekine nggih. Amin. Paring asma sinten, Bu? Bu. Oh, Mbah Uti gedhong kuning nggih. Ana piye, Bu? Panjang yusmo. Kok ya tawon wis disenengi to, Bu? Tawon. Kalah karo kimpul ra? Eh. Piyayi le. Padhake gombal po. Gombal. Ora ora. Menang, menang, menang. Heh? Piye lho? Matur nuwun Mas. Matur nuwun aja. Aja lungguh sik. Tak duet takon duet karo sing nakale padha karo sampe. Nggih, matur nuwun Dik Mega. Wes. Sip, ponan. Kimpul ora beres. Pancen ora beres. Sing ora beres apa? Ki mah lho disuwuni pirsa Mas. Ora beres ngono sapa? Oh mirip Rabi, lah iya ke muridnya kak ya. Baiki
Bengkoang. Ayo kuwi sing muni kethek kuwi. Ayo di sini. Ibu masih bersama. Yo, sini. Ya arep ngemsi mau ngejak gelut. Matur nuwun paringipun Bu mboten tokak malah kebak nggih. Sip. Ingkang betah wungan kula dongake panjang yuswa. Sedaya mawon sing kagungan hajat langkung panjang yuswa sehat selalu. Nggih. Yes. Iki karepe njaluk neh ya. Ayo Mbak nih kan. Manis aku we pancen manis, wah apik banget. Terima kasih. Heh? Terima kasih. Yo kan yo harus begitu toh, Ibu. Nah. Kok Ibu sih? Lah iki sih 30 tahun lho iki. Kamu jangan begitu ya. Iki 17 tahun iki. Ini. 17 tahun. 17. Wah, elok masih gadis? Iya dong. Masih perawan? Masih gadis belilah. Masih. belia. Oh, belia kok belilah. Berarti juga jika ini market ya. Kelalu gadis belia. Gadis belia. Ayo isi perawan urung tau ngelahir ke macan. Hei sembrono. Ayo gue mau kok. Gadis kok belilah ngono kaya. Isi perawan. Sengantri ya mbok sak dayap korap. Opo ya ngono kaya. Jangan ngono kok kimpul tuk saweran selawe terus japri aku. Oh. Canggesut kaya gitu. Nah iya. Wah, lha iki. Ora. Kok kowe malah nyemlangi karo wong tua-tua? Iso ayu mamakne. Segala usia berasih, kok berasih. Doyan gitu. Doyan. Ah, kimpul doyan. Sing didoyani ku ora doyan. Kanane dheke kimpule yakin ning kanane ora yakin. Ora yakin wis tenan, Mas. Beda keyakinan. Nggih. Arep wonten dawuh. Wonten dawuh apa Mbak Nikan? Kita duet yuk. Iya, apa? Lagunya tadi? Oh iya, masih bersama Manis. Ansor ya. Laras. Masih belok ya. Barang kita nuansanya kasih lagi lagunya Manis. Wis kaya anu palapa. Yo palapa. Kudu kaya kaya kecek. Kecek. Kecek iki opo? Kecek itu MC. MC. Oh, MC. Padha. Oh, MC. Oh. Oh, hey, God.
Terima kasih yeah, banyak. Yeah, matur suwun, Pak. Matur suwun. Ngersakaken lagon menapa malih? Ngersakaken napa, Pak? Lagunipun? Apa? Sesi Demang. Kala wau. Wau sampun sanes sing mbok menawi. Sing enak. Niki enak. Lah niki niku, Pak. Lali janjine. Hinak menika hinak. Hinak-hinak menika, Pak. Nggih. Matur nuwun, Pak Giono, nggih. Ampun negarien, Pak. Tesih kathah kok, Pak. Se oke. Geneng piyai sepuh kok nggo garapan. Matur nuwun paringipun, Bapak. Mawono pamundutan ali-ali. Kae, heh, lek kimbul ngulati aku terus nesu. Kimbul tak selawe, kowe tok pira? Tok tok pira? Alhamdulillah dapat 300 dari Pak Sugiono dari Ibu Gedong Kuning tadi, Ibu cantik. Jan. Uang ki seneng ngadono dria. Lah, kuwi lho, Bol. Mulane sesuk nek aku ning paran kae melu aku kae dono dria padha. Dono dria. Ya dono dria dhuwit ya dono dria kumbel bareng. Ah, komplit. Bener to Mas Dah? Bener. Ah, karena dia juga membutuhkan probio dan membutuhkan air. Air bersih. Karo gas siap tak kasih kas neng kas bukan kas yogo kas lain nanti yang sepuh-sepuh tetap ikut saya hadirkan tak dokumentasi kas kenakalan yo malah edan kabeh ayo karo iki yang masih muda ini masih 15 tahun yang nomor 2 yang itu nomor sana itu ini cerai Mbak Yoga ini bukan oh Budia ya oh sama ibunda. Enggak, iku 15 tahun kok. 15 tahun. 15 tahun sangat siji to, Ale. Ora, lho, sing meri via. Ngapa? Iki lho ngono aku ki wis basah ngono kuwi wis. Maksud e ki keringetan oh, iya. Kan hawane sumuk, Mas. Wis rasa dadak to jelaske wae aku wis mudeng. Heeh, engko ndak pikirane nyenyenyenyen ngono ki.
Ayo Butiang ngate. Anu janggleng Butiang. Janggleng. Iya Butiang. Monggo kanca-kanca tutuk. Kok tutuk. Dibuka ditotok gerbang kiri pas satu rasa aku mau yo arep bukani kuwi ndelah Mas Dadulu monggo sugeng dalu sugeng dalu niko kula Mas Tani ses nopo jeng la penake piye ampun penake to majeng mriko mawon kula pekewet saya nek dia dipandeng simbok ora gelem padhe parjo ndak saya pekewet nek dipandeng Mbak Indah mana ya Mbak Indah iki ndoh kene ndoh aku mau weruh tidur di atas ndak apa-apa kok nanti oh nek iki bol wis ya bar iki duet karo Mas Galo coba Mbak Indra enggak bisa lah ngopo karena baru tidur oh ya enggak apa-apa soalnya kan sing arep glembuk Mas heh Mas apaan tak kandani sing apik-apik kul bojone kancane ditawake kempel lagunya apa iki Mas alano ali-ali langsung mawon aku bobo wae waduh men ono chemistry-ne karo Dedek Galuh Candra Kirana enggak saya jangan Condro Kirono. Ya apa? Kan asih dhewe sih. Condro Mowo. Malah kucing daratan. Kucing sapa kuburan. Kucing daratan. Kucing daratan. Jeneng kula. Lah, mampu ya. Kleni. Aja malah Pak Wariso semangat Pak Pak Wariso nanti mau saya ngomongin mojok ada kopi orang itu kocah hilang gak ada ya gak ada ganti ya oh oke Ali Ali Niki Sule Kulo iya. Oh iya tak dawake mburine yo. Aja dianggap sepele. Le. Kenal sendal nek wedok tenan. Wah. Kulo wedok kandhane ACDC ngono. Mboten nek kulo riyen brol wedok kuwi ndak dina meteng kulo, Bu. Ya. Wis, iki nek ngono tak roki kok iki. Wangi kaya bebek kan ndak esuk ngendhok. Yo. Wah. Mas Ulis ini oh tak kira medun meneh. Oke, Pak. Iya. Kancane gowo supporter ora wani jen. Bolane kumpul nggih. Iya. Oh yes, oh no. Oh. Ya, yes. Yes. I going, yes. Ya. Yeah. Yeah. I love. My dear. Oh. Ayo. Ah, jenengan no. Saya udah kok. Satu-satu gitu, yo. Among ati tansah gun deli pienta
di loro kulo. Iki jane dipadake buta aku nglokor jare. Nglokor iku ah niku nglokor. Ya, maaf. Siap. Oke, ya. Iya. Kayak juri, kayak dewan juri. Oh, dewan juri. Oke, oke. Yes, yes, yes. Good, good, good. Ya. Siap. Terima kasih banyak. Oke, Bapak. Thank you. Oke, siap. Dewan juri menilai. Berarti aku disilipi kualifikasi. Apa kuwi? Disilipi kualifikasi. Nah, ku. Mah, disilipi. Sedih rinten dan lu ketok-ketok enke walo. Tadi hati besok kapan bakal hal balik yen beli baca ku Ibu Tia ngagem ali ali ku pamri aja lali marahnya ku nanti aku lambat dan melo besok. Gambar apa? Gambar corek. Gambar sarung. Halo, Bapak. Siap. Okay. Papimu tuh? Ya, papi. Papi. Wah, sip. Oke. Okay. Ya. Siap, Ibu. Konsentrasi, konsentrasi. Pilihanku melipat biru emane. Okay. Oh, yeah.
wabarakatuh. Matur nuwun Ibu. Nggih, matur nuwun Mas Da. Sukses selalu. Tambahane kuwi aku ora nambahi. Nggih, matur sembah nuwun. Kula nderek jan tetep matur nuwun. Ya kek aku iso entuk iki iki. Ha iki. Iya, siap siap siap. Matur nuwun. Iki sing tak. Matur sembah nuwun, Mas. Matur nuwun, Mas Kale. Tra. Yo terus ke lakon. Yo. Ngenteni Bagong Bali. Yo. Apa? Lah arep apa? Ayo sing apa lah, biasalah klasik. Angin nami tepile. Yeah.